pun Rebu terakhir mari Rebu maneh ulan mulut niku aran Rebu Wekasan. Rebu Wekasan Rebu terakhir. Rebu maneh pun ulan mulut. Niku Rebu paling bersejarah. Kedadian belai-belai mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Niku rata-rata dina Rebu Wekasan. Kurang Rebu maneh, Rebu mben maneh. Rebu terakhir mari Rebu pun ulan mulut. Temen delok dhewe penanggalane. Pak, nek iso nggih jamaah ya, Bu, jamaah. Benjene pas malam Rebu to dina Rebu terakhir. Maca napa ayat kursi. Masya Allah nek sama maca ayat kursi. Nalikane pas dina Rebu terakhir. Jumlahe ping jumlahe dina setahun 300 paling mek setengah jam. Selamat setahun sampean. Gak bakal ana apa-apa. Niku waktu paling mandi kangge donga tolak belai. Niku benjing nalikane pas dina Rebu malih. Rebu terakhir mari Rebu ulan mulut. Niku badhe ulan mulut. Ulan lahir Kanjeng Nabi. Niku nek iso maleme gak iso dina Rebune ibu-ibu khususe ndonga slamet niku setahun. Soale kabeh kedadian-kedadian belai-belai sing gedhe kaya Nabi Nuh ceritane mulai Nabi Nuh banjir bandang gak karu-karuan kaya apa niku pas dina Rebu. Mbok kok padha Rebune. Same jar Rebu Wekasan ngene iki. Sing jar Rebu Wekasan dene Rebu mari wis entek. Ulan ngarep Rebune wis ulan mulut niku jar Rebu Wekasan. Pas niki kurang pirang dina niki. Lho kok ketepakane. Wis kalau cerita wong tua mek ngoten-ngoten niku mawon. Niku tolak belai ayat kursi. Lah gampang ta? Ngono kok bingung gak karu-karuan. Ayo temenan ayat kursi dipraktekno Bu yo kangge tolak belai. Khususe nalikane ndongano anake cilik sik bayi supaya cek selamat gak kena penyakit macem-macem. Bu donga paling mandi ayat kursi. Donga niku ditujokno tok pun sampai padha karo SMS niat ingsun wis sampai. Apa maneh kate iso maca ayat kursi. Lho, terus disebulno nek bocahe bayi sing gek tas lair, brus nek wetenge, nek sirahe sakarepe. Terus ndonga cara iki Allah muga paring slamet anak kula sing gek tas lair. Apa maneh kate lho ana sing lara. Nggih wetenge dodone wacak ayat kursi. Nek iso ben lho disebulno ya Allah muga pari waras penyakit yoga guru lak gampang ta. Dadi ayat kursi kangge tolak belai. Penak gampang. Lah kanggo nekakno rezeki, nekakno obat Fatihah. Fatihah iku masyaallah nek kanggo nekakno dhuwit, nekakno obat, nekakno macam-macam gampangnya sandang pangan gak ono ngungkuli Fatihah. Fatihah donga paling mandi bab iku sampean tak todhong lho. Aja pisan-pisan sampeyan gak ngerti cara Jawane Fatihah kuwalat dunya akhirat sampean. Cah ben rakaat wajib diwaca. Lah kok dadakan gak ngerti cara Jawane menungso. Gak sungkan urip ala alam dunya kan bongko kebangetan Pak sampeyan. Bu, Fatihah iku cara Jawane omong-omongan langsung kali Gusti Allah. Iya kana butuh dateng panjenengan Gusti kula ngaturaken sembah pangabekti Gusti omongan. Wa iya kana stain dateng panjenengan Gusti kula nyuwun tulung Gusti. Fatihah niku kangge ndonga paling mandi. Ndonga apa terserah diniati. Bab niku nek butuh apa-apa aja lali Fatihah gunakno kangge ndonga. Lah carane sing paling mandi maca Fatihah ben waladolin ndonga. Maca Fatihah ben waladolin ndonga.
Ndongane cara Jawa mawon, ya Allah, muga-muga enten Joko ganteng sing gelem dadi bojo kula. Ayo sing gak pae-pae lagi ndi wonge. Ajeng ngono kowe kok bingung. Nah, nek ana tujuane sebutno aja sungkan-sungkan, Bu. Maca Fatihah. Ben wala dolin donga, ya Allah muga-muga Mudin gelem dadi bojo kula. Nek sing disir wak Mudin ngono kowe kok bingung. Wis Fatihah. Wis Fatihah niku paling mandi diwaca ping pira? Ping 7. Nek napa? Ping 7. Kurang akeh 21. Kurang akeh 41. Kurang akeh 313. Tapi yo sama tak kandhani jo kondo-kondo. Fatihah paling mandi ping Fatihah 7 ayat. Paling mandi 7 ping 7 pira? 49. Oh, 7 selikur. 7 ping 7 49 ya. Bu, kan ngene yo sama tak kandhani. Nek bojo sama niku sodok mentang-mentang mbek sampean. Sampeyan colong katoke. Pakaian sing dienggo bendinane. Sawan gegem sing rapet tengah wingi kowe gegem bojone. Sawan macakno Fatihah. Ben walan dolin sebelum nok katoke bojone brus. Terus sampean ndonga, ya Allah go bojo kula pisah kalih demenane nika aja ngono iki. Bulan balen ping 49 cos pleng niku mencacak mangke. Lho, gak usah lapor Pak Lurah, bojone mbeling, laporno Gusti Allah mawon. Carane nganggo remote pakaian sing biasa dienggo bojone. Terus semen gegem sing rapet waktu paling mandi tengah wengi. Wacana Fatihah ben walandone sebolo nang ngene katoke brus. Ben walandone ya Allah muga-muga paring. Nek sing mbeling anake, lho gampang Bu. Donga paling mandi ibuke dhewe. Napa sampeyan ndolek sim pake anake nek lanang wedok utange. Ayo sim pake anak sama gegem sing rapet. Lho, waktu paling mandi tengah wengi, nomor loro mari salat sadurunge ngadeg. Terus sampean maca Fatihah. Ben wala doli sebelum nok sim pake. Brus. Ndonga ya Allah muga anak kowe paring waras makan. Maca Fatihah. Ben wala doli sebelum nok sim pake brus. Tapi dumba dhisik Bu. Sing gak pesing. Ngono kok bingung. Bulan balane ping 49. Nek iso bulan balane paling sari 3 dina waras sama cacane anak nakal. Sekolah gak gelem beling pisan niku carane ngoten niku. Pak penak ta? Mas anak gak nakal didungane monggo. Wong donga mawon. Gak ana resikune napa-napa. Tapi Bu nek sampean nukokno pakaian seragam, pakaian anyar ing anake aja dinggokno dhisik. Pakaiane sampean gegem sing rapet terus sampean maca Fatihah ben waladolin sebulno ping 49. Ndongane sak karepe dikira-kira dhewe, mari sampean nggokno anake, delok anake malah sregep sekolahe, malah cerdas otake, malah pinter ngajine. Niku carane ngoten. Pakaian apa sak karepe, pokoke pakaian sing dienggo anake saben dinane khusus seragam. Lho, niku carane ndongakno anak. Soale napa to, Bu? Undang-undange ngoten, wani ndi anak kudu wani minterno anak. Gak wani palang ka mana. Sapa sing ngongkon mana? Soale apa? Ayo api kaya apa kelakuane bapake. Sampe ngapal badoe kakean sujude. Nglempet kotenge kakean posone. Wis mboke gak karuan dongane, tapi nek anake mlebu neraka, Pak nembokne gak iso mlebu swarga lho. Quran sing ngendika lho. Kan hati-hati temenan. Wani anak kudu wani ndadekno anak kelakuane apik, gak wani palang gak mana. Lho, supaya anak kelakuane apik, lho kejaba di sekolahno, di ngajakno, lho didongakno. Mulai sek cilik wis didongakno, senajan anake durung iso ngaji didongakno. Donga paling mati ibuke dhewe, nomor loro baru bapake.
Donga paling mati Fatihah kanggo nekakno ilmune. Fatihah diwaca. Ben wala dolin donga ya Allah muga-muga anak kula, ya Allah muga-muga putu kula terusno dhewe. Mak penak ta ngono kae kok bingung gak karu-karuan. Nih iku wong iki bab urusan anak, urusan nyunat anak dadi dongakno anak ini wae. Niki napa niku wae aja sampe dilalekno lho kula wong tuwa mek ngulangi sampean. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, "Nawiru buyutakum." Nawiru padha madangaken sapa sira kabeh buyutakum. Ing pira-pira omah sira kabeh lakaron rangno ing hadis sapa Ibnu Majah. Kanjeng Nabi ngendika ngono mau soale apa? Soale omah nalikane dipanggoni sembayang sunat iku iso bersinar padha karo HP dicas. Cara aki diseter. Dadi omah sing bolak-balik kanggo nglakoni sembayang sunat iku nek diwasi teko alam malakut kaya bintang-bintang, kaya lentang-lentang gemerlapan gak karuan. Apa maneh kate omah biasae digawe maca Quran, khusus maca surat Kahfi. Dianditeni sawan besok nek ndek omah sing sering maca surat Kahfi nok njero omah. Apa maneh malam Jumat. Iki cara ilmu gaib omah sampean iku langsung bersinar sehingga malaikat padha takon omahe sapa iki ya. Oh omahe iku Wakmudin, omah nek diomong-omongan malaikat iku tandane sak jero omah bakal dadi apik sedaya. Semono uga omane dipanggoni sembayang sunat cara ilmu alam ya. Sembayang sunat sing sampean lakoni iku dadi biyon-biyon gelembung-gelembung hawa sing gak iso lunga bersinar mumet nok jero omahe. Sampeyan nalikane nyedot ambekan iku kan nyedot hawa. Lho hawa nek kecampuran yaiku maca Quran khususe surat Kahfi apa maneh sembayang sunat ndelang gelem maca surat Kahfi gak apal nggawa Quran wae malik diwalik ku sinare mumet jero omah. Wong sing ambekan nang jero omah kono bakal dadi wong apik tata kramane, apik kelakuane, beling-belinge lunga sedaya. Iku carane ndongani omah supaya sak keluarga sampean besok nek anak kabeh yo calone anak kabeh iki supaya anak-anake putu-putune bojo-bojone apik kelakuane. Nek kapan nganggur aja lali sampean nglakoni sembayang sunat. Nek iso sing diwaca surat Kahfi, gak iso surat Yasin, gak iso surat Tabarok, gak iso kuliah ambek kulhu. Mosok cak kebabetan kuliah kulhu. Omah sing biasa dinggoni nganggo nglakoni sembayang sunat, hawane omah iki hawa apik. Sehingga anak bojo sampean besok nalikane nyedot hawa malah seneng dadi wong kelakuane apik. Tapi hati-hati nek omah kadek dinggoni judi. Omah kadek dinggoni panggonan minuman keras. Uape sinar merah. Sing anak bojone wis dipondhokno lho. Mergo mbokne iku ngoleh omahe dinggoni judi. Dinggone toak Tuban.
engko anak bojone lak kena sedot sinar merah saya ngono akal nakal sedaya gak karuan. Wis biasakno yo besok nglakoni sembayang sunat nok njero omah. Kanggo apa? Jare Kanjeng Nabi nawiru buyutakum, kanggo pemancar supaya omah sampean iso dadi pemancar keapian. Iku carane ajak-ajak liwat ndonga. Paling cepet liwat sembayang sunat nok njero omah. Dakaron rangno ing hadis sapa Ibnu Majah. Teruse aqrabu ma yakunu tailwe parek-pareke. Yakunu rabbu parek-pareke panggonan yakunu kang ana sapa Rabbu pangeran azza wa jalla minal abdi sangga menungso. Waktu keadaan bagaimana sih menungso sing paling parek karo Gusti Allah. Sijining dina Kanjeng Nabi ditakoni sahabate. Suila den takoni sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al min saatin ana ta min saatin apa mangsa akrab ilallah kang luwe parek apa saah akrab ilallah kang luwe parek apa saah ilallah marang Allah minal ukhra tinimbang kang liya. Kanjeng Nabi mongso-mongso iku ana ta sing luwih marekno menungso marang Allah, ana ta luwih ngadohno menungso marang Allah. Niku masa lho mongso awan, bengi, esuk niku ya napa? Sing iso marekno ring Gusti Allah, ana ngadohno ring Gusti Allah. Kala Rasulullah, Kanjeng Nabi ditakoni jam pinten Kanjeng Nabi sing paling cepet kula marek ring Gusti Allah. Kanjeng Nabi jawab na'amono rungokno tak kandhani titeni. Kanjeng Nabi ngendika akrabuma utahe luwih parek-pareke mangsa yakunu kang ana sapa arrubu pangeran ya Gusti Allah azza wa jalla minal abdi marang menungso yaiku jauful laili tengah wengi al akhiri kang kari tengah wengi sing kari. Kanjeng Nabi ngendika mangsa sing luwih parek kanggone menungso nek sambung karo Allah yaiku tengah wengi sing sebelah kari. Dadi bengi iku dibagi dadi loro ya. Ana tengah wengi sing sebelah depan, ana tengah wengi sing sebelah kari. Dibagine ya mulai jam 12 bengi, jam 6 sampai jam 12 iku tengah wengi sebelah depan, jam 12 sampai pagi iku tengah wengi sebelah nguri. Ada kata-kata bahasa Arab, bahasane Kanjeng Nabi iku lail dalu malam. Jadi jam 1, jam 2, jam 3 ku sik diarani malam, belum pagi. Jam 1 malam, jam 2 malam. Biyen radio pondok muni jam 1 pagi tapi soi. Le. Aja nggubris wong ngomong-ngomong ngono ku salah ya salah, sampean yang ngono. Jam 1 iku jam 1 bengi iku sik jam 1 bengi dudu jam 1 pagi ya esuk. Wae tangi ku esuk namanya. Ikulah kelirune bahasa Indonesia sing gak cocok karo situasi. Wong jam 1 jam 2 bengi kok jam 1 pagi.
Lah bengine jam pira? Aneh-aneh ae. Wis senajan tah wong-wong Indonesia ngomong ngono aja ditiru. Iku nyolok mata keliru, gak matok akale menungso. Wong jam 1 bengi, jam 1 pagi. Ayo sama nak ngomong ngono rata-rata, awas aja gubris. Nek ana tulisane corek pe salah iki Kang ngono. Soalnya kadung dadi salah kaprah. Ayo dibiasakno nek kapan jam 1 bengi iku jam 1 bengi dudu jam 1 esuk. Kok Kanjeng Nabi ngene tengah wengi. Jam 12 tengah wengi. Dudu tengah esuk. Ono wae. Dadi nek sampean kepengin mareg Gusti Allah, nek wis mulai jam 1 bengi iku sampean ibadah, sampean wiritan, sampean sembayang sunat, sampean apa. Mergo waktu iku lah wayahe gelombange menungso sambung dengan Allah. Nok sijine hadis Kanjeng Nabi ngendika, saben-saben tengah wengi Gusti Allah medun ring bumi. Gusti Allah ngendika, sapa ya sing gelem njaluk tak kei, tak kei. Sapa ya sing gelem njaluk tak kei, tak kei. Sayang sampean turu gak tangi-tangi sampai pagi. Iku saben-saben bengi iku sindiran gelombange menungso karo Allah iku nek mulai tengah wengi sebelah nguri iku terang padha karo radio. Ayo radione awan gelombange kecampuran gak karuan, tapi nek tengah wengi padang terang. Radio Persada nek tengah wengi krungu dari mana-mana. Lha cara ilmu alami ya juga begitu, soalnya apa ta kok soalnya wong padha turu gelombange tutup kabeh. Lah pemancare Gusti Allah gak ana tutupe. Wayahe wong padha turu, pemancare Gusti Allah sambung, sampean aja melok turu. Tangi njaluk apa sing sampean karepno. Donga paling mandi gak ana ngungkuli nek wis tengah wengi. Lan donga apa? Donga paling mandi nggunakno telung singkatan teko agama. Siji singkatane ibadah sak jagat. Ibadah mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad iku disingkat dadi salat. Dadi salat iku singkatane ibadah mulai agama Hindu sampai agama Buddha disingkat dadi salat. Lah salat itu disingkat dadi 2 rakaat. Dadi sampeyan buta napa-napa nek iso tengah wengi sampean tangi jam 1, jam 2, jam 3 sampeyan nglakoni sembayang hajat 2 rakaat. Niat ingsun sembayang hajat mergo cek payu laki. Nek kepengin laki payu rabi pengen lulus ujianku 2 rakaat ae sing diwaca sak karepe. Paling ndek kuliah kulu sause maca Fatihah 1. Dadi salat 2 rakaat iku singkatane kitab sak jagat. Mari salat sunat 2 rakaat sama ndonga. Dongane nggunakno singkatane kitab sak jagat. Kitab sak jagat disingkat dadi 4 Quran, Zabur, Taurat, Injil. Kitab 4 disingkat dadi Quran. Quran disingkat dadi Fatihah. Dadi Fatihah iku singkatane kitab sak jagat. Loro. Sama nek buta napa-napa nek iso jam 1, jam 2 bengi sama sembayang hajat 2 rakaat. Mari ku ndonga nggunakno Fatihah kanggo saranane ndonga. Fatihane digawe donga mandine setengah mati. Nek nggunakno Fatihah ge donga rahasiane saman maca Fatihah ben waladolin donga, ben waladolin donga. Dongane cara Jawa ae gak usah cara Arab mundak tambah keliru sedaya.
Ya Allah, muga-muga paringi lulus ujian kula. Lah gampang ta? Nyem wala dolin donga. Ya Allah, muga-muga paringi sukses sekolah kula. Wis sak karepe lah, gak usah kondo-kondo njaluk terasi nek njaluke ring Gusti Allah. Iku jenenge ya ibadah pendekatan diri pada Allah. Lah jumlahe sak karepe luwe akeh luwe apik. Jumlah gak penting, sing penting mantepe. Sama nek ndonga kudu yakin kasil. Sama nek maca Fatihah nang yakin kasil, aja maneh kate urusan-urusan donya segoro iso sat. Asal sampean mantep. Jumlah gak penting, jumlah sing apik Gusti Allah nggawe apa-apa serba pitu. Langit 7 lapis, swarga lapis 7, neraka lapis 7, dina jumlahe 7, Fatihah 7 ayat. Dadi nek iso ping 7. Kurang akeh. 14 kurang akeh. 21 kurang akeh, 70 kurang akeh, ping 700 ae sak karepe. Pokok 7 iku ana rahasia. Apa sing sampean jaluk gampang kasil. Loro. Nomor 3, donga paling mandi singkatane zikir sak jagat. Singkatane ibadah sak jagat, salat 2 rakaat, singkatane kitab sak jagat, Fatihah, singkatane zikir sak jagat apa? Allah, Allah, Allah. Lho. Jolali nek buta apa-apa, sampean cukup zikir Allah, Allah, Allah. Ben ping 26 ndonga, ben ping 26 ndongane cara Jawa, gak usah cara Arab tambah keliru sedaya. Ya Allah, muga-muga paringi laris dodolan kula. Lah penak ta? Allah, Allah, ben ping 26 sampean ndonga. Ya Allah, muga-muga paringi alongan prau kula kanggo sing duwe prau. Khususe sampean kabeh yo tak serokno aja lali dongakno pakne mbokne sing mergaweno omahe, dongakno cek gampang sandang pangane. Wong dikongkon kok amin aneh-aneh. Sampean tak kongkon, amine dhisikno. Nek nganggur-nganggur aja lali. Maca Fatihah ben waladolin dongakno. Ya Allah, muga bapak ibu kula gampang sandang pangane. Nek nganggur zikir Allah, Allah. Ben ping 26 ndonga. Ya Allah, muga-muga bapak ibuku gak gegeran nang omahe. Dongakno aja leren-leren. Donga paling mandi iku bocah kaya sampean. Zaman sek mondok, sek sekolah, lah donga paling mandi iku mau siji singkatane ibadah sak jagat, salat sunat 2 rakaat, gawe dasare 2 Fatihah, singkatane kitab sak jagat, 3 Allah Allah, singkatane zikir sak jagat. Lah trap-trapane sing paling sae nek Fatihah paling mandi diwaca nek mari sembayang. Allah Allah diwaca nek tengah wengi. Walah sampean karek butuh kepengin kasil upamane bapake laporan, "Nak, aku dodol bakso gak payu." Tangi tengah wengi ya. Ayo, mari ku sampean nglakoni sembayang sunat 2 rakaat sembayang hajat. Mulai wis niat ingsun kudu niat ingsun iku. Dadi ndonga iku carane ngono ya. Ndonga iku kudu siji bondone mantep lan niate siji-siji. Aja semerawut bingungi malaikat. Kon njaluk apa? Sitok njaluk supaya baksone bapakku paringi laris. Mulai takbir iku wis niat iku.
niat ingsun sembayang hajat 2 rakaat supaya baksone bapakku laris. Allahu akbar 2 rakaat. Lho nek mari nek iso iki tengah wengi terus maca zikir Allah Allah ben ping 26 donga. Ya Allah, muga-muga baksone bapakku paringi laris. Bulan baleni sampai paling saithik ping 1000. Ping 1000 paling 20 menit cah. Sing mantep kaya Gusti Allah nok ngarepe dijaluki sampean cacak ngelak bapak ibuke nok omah sandang pangane gampange setengah mati. Ayo dipraktekno aja amine tok sing dolehi. Kapan timbangane nganggur tangi tengah wengi. Upamane kok males medun wudu gak usah salat sunat gak apa-apa. Mergo zikir Allah maca Fatihah gak usah wudu ya gak apa-apa. Keadaan khed Allah khed oleh. Nek Fatihah gak oleh. Timbangane sek khed gak enak kabeh sembayang gak iso, gak oleh maca Quran gak oleh, zikir bae Allah. Mergo zikir Allah wong khed iku oleh gak apa-apa. Wis iso mosok cah diulangi sik gak iso kebangetan bakno menungso. Gilah Kanjeng Nabi. Nomor 2 fa inis tatokta. Teruse iki gak nomor 2. Fa inis tatokta lamun kuwasa sapa sira antakuna ing yen to ana sapa sira. Iku miman setengah saking wong. Yadhkuru kang zikir man Allah ing Gusti Allah fi tilka ing dalem mengkono mangsa rupane mengkono mangsa tengah wengi sing kari fakun mongko ana sapa sira. Wah nek sampean teman-teman mampu gelem tangi tengah wengi sebelah nguri banjur gelem zikir ring Allah, ndonga ring Allah, njaluk ring Gusti temenan aja dilalekno. Temenan aja dilirwakno kesempatan pirang-pirang kanggo sampean waktu sek mondok. Biasakno. Ajak-ajak sak kancane tangi tengah wengi sebelah nguri kanggo ndonga. Ndonga apa? Mbuh sakarepe siji menungso siji kebutuhane. Asyaitonu utawi setan iku hala teman-teman ngaling-ngalingi sapa setan. Baina sholati antarane salat wa baina qiraati lan antarane maca Quran ingsun. Tapi yang ngono lho, setan tidak akan tinggal diam. Tetap setan akan berbagai cara untuk ganggu sampean. Janji sampean sek urip ae tetep sampean sek digawe bal-balan setan. Tapi aja putus asa, setan mampu hanya nggodho ati, gak mampu nggodho jasmani. Tetep macam opone karek sampean ape tangi tengah ya disebuli kuping sampean mbek setan. Setan paling pinter nyirpi supaya sampean gak tangi-tangi. Wis tangi ngaji sik ngantuk ae. Ana yamene ngantuk. Ana ae. Nek bengi pancene pantes ngantuk. Aku pemu bengi ngantuk. Ngaji balap tekluk ngono. Mbah ngomong apa setok lali. Kene gelek lho ngaji bengi. Sampe ngipi. Nang sik muni cangkemku yo. Ngaji sampe turu. Mergo ngantuk. Kesuwen ngaji dalu sampai jam 2:30. Salah takon ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa Sayyidina Utsman ibnu Abil As. Sayyidina Utsman takon Kanjeng Nabi sijining dina faqala sapa Utsman ya Rasulullah. Inna syaitana sak temene setan yukot hala teman-teman ngalang-ngalangi sapa setan baina sholati antarane sembayang ingsun wa baina qiraati lan antarane maca Quran ingsun yulab bisuha alaya
Mblawuraken sapa setan, mblawuraken sapa setan ing salati utawa qiraati padha wae alayya marang ingsun. Kanjeng Nabi kula niki kek napa? Kula niki selalu digebal-balan setan. Kula nek sembayang selalu digodha setan. Lupa gak karu-karuan pirang rakaat, mau 2 rakaat, 3 rakaat ya. Bingung. Kapane sembayang mulai eling, ge Allahu Akbar, eling sapiku durung tak pakani. Eling pitikku durung tak ombeni, eling anakku durung tak tangeni. Ya iku lakone kabeh menungso ngono iku. Semono kok nalikane maca Quran ya ngono. Apa maneh sampean maca Quran gak ngerti maknane. Tapi sek lumayan nek diniati kangge ndolek ganjaran. Maca Quran iku luwih ngerti apa sing diwaca luwih gedhe ganjarane. Maca Quran karo nglamun ganjarane kecil. Tapi nek maca Quran karo mantep kaya-kaya omong-omongan karo Gusti Allah. Bayang-bayangno yo nek sampean maca Quran kaya-kaya Gusti Allah nek ngarep sampean. Sampean lapuran. Senajan gak ngerti maknane gak apa-apa, panjene wong Jawa. Ya ana ngarep wong Arab ya sing gak ngerti kok. Soale bahasa Arab saiki karo bahasa Al-Qur'an iku padha karo cara Jawa. Sargana apa ana kemanten dalang barek basa Jawa saiki. Aku gak ngerti kok dalang ngomong apa iku ngomong apa. Padahal iku cara Jawa. Aku piye gak ngerti. Apa maneh sampean bahasa Arab yang ngono. Bahasa Arab Al-Qur'an akeh wong Arab sing gak ngerti lho. Kok bahasanya sudah terlalu lama, ribuan tahun yang lalu. Bahasa sekarang usah suwaya iya kenapa baiku apa suwaya iku gak karuan. Lho nek maca Quran sampean iso bayang-bayangno kaya-kaya Gusti Allah nok ngarep sampean sampean jak omong-omongan ganjarane luwih gedhe. Tapi setan akan berusaha sampean maca Quran nglamun gak karu-karuan. Ayo wong gak ngaji nglamun akeh sing nyekel pulpen aku muni lawang ditulis walang lho ya. Lawang kok walang. Ana mergo nglamun gak karuan. Bagaimana jawabnya Kanjeng Nabi nalikane Sayyidina Utsman takon faqala moko ngendika sapa Rasulullah zaka utahe mengkono-mengkono setan iku syaitonun setan yuqalu kang den ucapno lahu keduwe setan apa khinzib ngono iku nun titike dipisah iku khinzib ana khonzab ana khinzib nek umume maca khinzib setan sing selalu nggodha wong sembayang setan sing selalu nggodha menungso nalikane maca Quran jenenge khinzib. Tapi sampean tak kandhani ana sing jenenge khinzib lah dileh ngomong durung setan iku kaya pemancar dudu kaya wong ngene jenggelek pemancar sitok radio Persada 97,2 radio Persada mek sitok nok kene aku ngaji iki TV Persada mek sitok nok kene aku ngaji iki tapi radio nang sak Tuban muni kabeh bapak sampean ngrungokno mbek ndelok anakku tak syuting kok sing kudu ngabang ta ijo bapak sampean ndelok yo anakku ketara iku dung kuning iku lho radio Persada mek sitok wong sak Tuban sak Bojonegoro sak Lamongan campur Surabaya sampai teko Mbawean iki ngrungokno sampean kabeh rungokno satu radio tapi iso dirungokno wong jutaan. Setan juga begitu, satu setan khinzib iso nggodha dalam waktu yang sama jutaan menungso. Jadi sampean kudu sembayangno setan gak kaya sampean nek kene nek omah gak ono gak. Setan iso dalam waktu yang sama ada di 100 tempat dengan waktu yang sama nggodha kono mergo setan modele kaya pemancar radio
kaya pemancar TV. Lah contohnya biyen tahu Radio Persada ditumpangi Radio Masjid Agung Surabaya. Tak kandhani gak gelem minggir ndel-ndelno domane masjid padahal izine gak ono. Suwe-suwe nurut dipindah diajak ditumpangi radione apa agama wong Kristen, radio Kristen. Langsung pendetane tak kandhani depowiso gak karu-karuan. Mau langsung dipindah maneh. Saiki wis aman. Mek ana sing mirip nek Gresik iku 97,1. Lah iki radione wong Gresik sapa 97,1. Pindahan wong Gresik cek gak dosa sampean. Saman radione nutupi Radio Persada sing isine ngaji dosa. Tindane wong Gresik radione 97,1. Besok dikepuki malaikat nek ngene neraka yo. Ono ae. Soale apa cah? Radio Persada, radio dakwah, radio ngulang ngaji, wong dindi cek iso ngaji, carane wali songo ngaji kaya ngene iki. Dirungokno wong akeh dadakan. Ya bener gak ditutupi setengah nutupi. Karena wong Gresik radione kok nrubah nek gak pengen tempilingi malaikat. Bisa nang akhirat. Radio Persada, TV Persada kanggo dakwah Islamiyah. Ngulangi ngaji wong Jawa lho. Sampeyan tak kandhani wong Brondong, wong sedaya lawas kabeh padha ngrungokno, padahal iku dudu wong NU. Wong Paciran ya ngono ngrungokno Radio Persada. Sampe ngomong ring aku Pak Gopur dadi ngono pengajian agama. Iya, ya iku pengajian agama. Gatek mbelani NU ne mbelani Muhammadiyah sapa sing salah ya kena perkara. Iku ngaji zaman Wali Songo biyen, radione ditutupi. Merepet-merepet, aja ngono gak apik. Kandhane wong Gresik, radione kon ngrubah. Ya gak nutup-nutupi, mundak gare wong Gresik gak iso ngrungokno, wong Gresik gak iso ngrungokno. Radione dosa iku rek, nggih radio tambah digepuki malaikat nang neraka, kapok rasakno. Wis iku akune khinzib. Sitan khinzib. Faida akhsasta nalikane ngrasa sapa sira, nalikane krasa ta ngrasa sira ing khinzib, fata'awan mongko nyuwuna pangreksa sira billah marang Allah, watful lan ngidokno sira ngidu sing gak metu idune hanya metu hawane iku namanya utful. Ngono. Gak metu anu mek swara tok. Alaya sarika ana arah-arah kiwa sira salasan ambal kaping 3. Kanjeng Nabi lho sing ngendika hadis sahih Muslim iki. Kanjeng Nabi ngendika, nek sampean digodha setan khinzib, sembayang gak khusyuk, ngaji nglamun gak karuan, sama maca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, terus tarik napas yo dhisik, idokno arah ngiwa. Bisa? Tapi eling tarik napas dhisik lho. Iki undang-undang ilmu alam. Mergo ngene yo. Nek sampean maca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, iso ngetokno biyon-biyon hawa. Lho. Sinare putih gemerlapan kaya sinar laser. Niki nek sampean sedot mlebu ring irung sampean, mlebu ring paru-parune, nek sampean idokno dengan tujuan ngobong setan, langsung kobong saknalika setane. Ya, kaya apa? Ya padha bae titeni nek sampean ndek anak. Anak sampean kok nangis, saya gak meneng-meneng besok. Lapot anak kok niku nangis terus-terusan gak meneng-meneng awit esuk sampai sore. Samno maca ya a'udzubillahi minasyaitonirrajim, terus sampean sedot nganggo ambekan, sampean sebulno kupinge anak sampean sing kiwa. Tapi nyebule iso digerno beruas nang lara ya. Ya alon-alon nyebule jus sa iso. Weh dieling-eling calon-calon mana iki.
Ayo nek anake nangis gak usah disuwukno, disuwuk dhewe. Carane nyuwuk nek anake nangis gak meneng-meneng, sampeyan maca auzubillahi minasyaitonir rajim, sampeyan tarik napas terus sebul kupinge sing kiwa. Tamene sampeyan ngantuk ngaji mergo disebuli setan, sama maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, tarik napas sebulung iwa, brus brus brus, setane mulu wayu kok kobong padha gebluk kena setane. Iku carane oparane iku ngubrak setan khinzib. Ping pira ngono iku? Ping 3. Ana sing ngarani nyebule tok ping 3, ana sing ngarani macane ping 3, tapi sing apik nyebule ping 3. Brus brus brus. Gampang ya, ngono pe kok gak iso. Wis kanggo ngusir setan sing apik nggodha sampean iku cara ilmu alame. Setan merupakan sel-sel hidup sing alus. Lah bacaan sampeyan sel-sel hidup sing alus iso saling membakar, saling ngobong. Ola ngendika sapa Utsman, fa fa'altu mongko agawe to mraktekno sapa ingsun. Jadi kae mengkono-mengkono maca a'udzu mau disebulno ring arah kiwa, fa adzaba mongko ngilangi hu ing khinzib sapa Allah. Lho ilang temenan. Lho ngene iki lho Pak, nyuwuk. Dadi nyuwuk itu memang ya ajarane Kanjeng Nabi, dadakan dilarang dengan alasan la ruqyata wala iya kono. Dalil diwolak-walik sak geleme dhewe. Iya. Padha karo musore. Ah iya pancene imam gak tau ngaji sawangane, ngajine kitab bangil ya isane mek iku-iku tok. Kancane Pak Polisi. Lah gelem ngaji nang Pondok Sunan Dajar tak sudono. Aja kitab bangil lae lah, ae kitab Bojonegoro ngono lho. Ono wae. Wis balik maneh. Iki diterusno. Nalikane sampeyan upamane kepengin nglebokno biyon-biyone bacaan sampeyan ringgone benda iku carane ngene ya. Upamane besok sampeyan wis duwe anak. Kepengin nyuwuk anake suwuk paling mandi Fatihah, suwuk paling mandi ayat kursi. Ayat kursi kanggo ngusir bongsone sinar-sinar merah, Fatihah kanggo nekakno sinar-sinar putih. Ayat kursi kanggo ngusir penyakit, Fatihah kanggo nekakno tombo. Carane kaya apa? Saman mek banyu. Banyu diwadahi gelas yo, terus saman maca Fatihah. Lho, ben ping pisan yo kenek, ben ping 7 yo kenek. Nek mari maca Fatihah, upamane kok langsung ping 7 monggo. Saman remno mata sampean, tarik napas panjang sebul ana banyu mau. Brus, brus, brus. Ya Allah, muga-muga penyakite anak kula paringi waras nek sampeyan ndek anak besok. Loro ayat kursi. Maca paling saithik ping 3. Nek mari maca mata diremno, tarik napas panjang sebul ana banyu. Brus, brus, brus. Terus sampeyan ndonga cara ya Allah, muga-muga penyakite bapak kula nang paringi lunga. Fatihah sing sampean waca dadi sinar putih ditarik mlebu irung, disebul nempel nok banyu. Ayat kursi sing sampean waca, wah dadi kaya sinar laser. Biyon-biyone sama sedot mlebu irung, sebul nok banyu. Banyu sing sama sebuli iki bakal iso ndak ngusir penyakit, nekakno tombo. Jare sapa? Jare Kanjeng Nabi. Iso wisan ngono pe kok gak iso.
kebangetan menungso eling sampai titeni calon-calon anak iki donga paling mandi ku ibuke dhewe. Al jannatu tahta aqdamil ummahati, sukses anak mergo dongane mbok. Nek sampean kepengin di anak pinter yo besok titeni aja dilalekno. Tugasé bapak ndolek dhuwit, tugasé ibu ndonga. Nek iso sak durunge lho anak saman ngombe apa-apa, saman ombeni banyu sing saman dongani cukup singkatane Fatihah apa bismillahirrahmanirrahim saman waca ping 100. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim ping 100. Wis mari ku saman tarik napas panjang sebul ana banyu karo maca bismillah pisan kas, berarti 1 Bismillahirrahmanirrahim brus brus brus. Banyu iki nek iso ombekno anak sampean sadurunge ngombe apa-apa. Karo diusap-usapno nok raine nok bathuke nok dadane, bulan baleni ngene iki. Nek iso saben dina, gak iso pendak 3 dina pisan. Cek besok